Ngene iki lho sing garakno sombong ki. Peh-peh mangan widuk wae diceluk besram mlengak cah. Lah iki lho guys, aku dino iki ape masak jangan kelentang, jangan favorite wong saumat Tuban. Apa meneh dicemplung iwak dodok ngene iki, walah tambah seger mikilan lah. Seperti biasane masak jangan asem ku ya, aseme sik dicemplungno, terus baru sayure. Terus bumbune ya wis biasa seperti jangan asem kaya sampe nek masak ngono kae ana bawang brambang lah. Terus nek supaya mateng dicemplungno iwake dodoke aja sampe lali sing mare seweger ya iwak dodok sing model ngene iki. Lah nek ngene wis mateng terus dientas. Lah saiki nggawe pelengkape cocokane nyocokno impen iki tak suwir-suwirno iki iwak tengkek sing wis tak suwiri cilik-cilik tak goreng tak irisi lombok brambang karo nan tomat. Lah nek wis digoreng mau brambange mateng karo lomboke terus dicemplungno iwak sing wis bar disuwir-suwir mau kayak uyah ngono wae tok cukup. Lah nek wis mateng terus disaleni mangkok. Ngene iki lho nikmate megilan cah. Wis sarapan ngene iki lho diceluk tanggane blas rada kudu mlengak.